Petungan Dina wengine tanpa petungan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo leren dhisik ya nok, ngono ya Yung. Iya. Anakku sing mituhu limbuk, ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ngendhone swasana kang kenceng nganggo ambekan luwih dhisik. Nggih Yung, heeh. Heeh. Sing luwih wigati ayo ndak kanthi ngaturke rasa puja lan puji syukur. Puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati. Iya. Kang wis malimbarke berkah lan kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya Yung. Heeh, Nduk. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku karo kowe anakku bisa manunggal lan tetunggalan ing bengi iki. Wah, iya ya Yung, iya. Heeh. Banjur aku karo biyung bengi iki sowan ana ngendi lan dalam rangkaian adicara apa, Mak? Iki ngene, Nduk, piye? Iki aku karo kowe sowan ana pepunden lan sedulur kang lenggah ana ing ya kuwi dusun Babatan, Desa Ndimong, Kecamatan Madiun, Kadipaten Madiun. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Acarane apa? Kok katon gayeng, katon regeng bengi iki ngadani adicara apa? Ki ngene, Nduk. Yen ora kleru ya kuwi adicarane sedekah bumi. Utawa ana sing ngarani bersih desa, heeh. Ana sing ngarani nyadran, iya. Tur iki wis menjadi agenda rutin tiap tahun. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure warga masyarakat ingkang lenggah ana ing kukuban desa Ndimong. Iya. Marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ngono ya, Mak. Iya, iya, ngestokake dawuhmu, Mak. Heeh. Dene taun iki awake dhewe sak kanca. Iya. Sing ketiban sampur. Iya. Pinercaya dening lapisaning para masyarakat gelar kelir, gantung gong. Iya, menghibur warga masyarakat. Iya, ingkang mapan ana ing desa Dimong kene. Oh, ngono ya, Mak. Iya, hebat luar biasa. Hebat luar biasa, no. Iya. Ing atase awake dhewe lagi sepisan mrene, nanging antusias kang sarta apresiasi warga masyarakat kang lenggah ana ing khususe Mbabatan Dimong kene luar biasa ya, Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Iya, heeh. Penonton kebak wiwit sore. Iya. Wah, kamangka lagi sepisan ji iki sowan mrene. Eh, ngono iya. Mula itung-itung awake dhewe sowan kene iki uluk salam karo para warga masyarakat kene kabeh. Oh iya, nggih yo ngestokake dawuh. Iya. Aku ora arep apa-apa kok, Nduk. Tenan sing baku, aku sak kanca bisa nyambung tali paseduluran. Iya. Ngraketke tali silaturahmi karo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Dimong kene, ngalap berkahi para pepunden lan para pinisepuh kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Nggih yo, heeh. Heeh. Mula mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pepunden kang lenggah ana kene ya, Mak. Bener, Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Iya. Terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kula kula kunjukaken ingkang angka setunggal sapa wae. Nuwun inggih pepunden kula ingkang pinengku kinurmatan ingkang sampun manggi kula wau sonten sapa Bapak Kepala Desa Dimong kene sapa panjenengane Bapak Sujarwo Sarjana Hukum. Oh, ngono ya, Mak. Iya, ngestokke dawuh, heeh. Ingkang sarta Bapak kami tuwa ingkang lenggah ana ing Babatan. Iya, Pak Junaryono. Iya, heeh, ngaturke panuwun, heeh. Lan sedaya panitia bersih desa, panitia sedekah bumi, iya. Ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Iya. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya, Nduk. Wah, iya. Iya ya, Mak. Iya. Eh. Uga ora lali, Nduk, piye? Ngunjukake matur nuwun, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Marang sedaya lapisaning masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Dimong ingkang sampun paring kapercayan dumateng kula sak kanca supados paring lelipur, paring hiburan dumateng papan mriki kunjuk marang para warga masyarakat kabeh. Wah, iya ya, Mak, iya ngestokake dawuh. Heeh. Wah, luar biasa. Eh. Ana tetembungan sekali dayung dua pulau terlampaui. Utawa ana tetembungan liya ya kuwi menyelam sambil minum air. Sakliyane iki ya kuwi mengeti adicara bersih desa utawa sedekah bumi iki ngiras-ngirus mengeti ya kuwi bulan Agustus sasi kemerdekaan ya, Mak. Heeh. Jernyatane wong ngadani adicara bersih desa kang sarta ya kuwi ngadani adicara Agustusan iki ibarate tumbu oleh tutup kok, Nduk. Tumbu oleh tutup. Iya. Merga becik Agustusan, becik adicara bersih desa kuwi temane padha ya kuwi mratelakake utawa melambangkan guyub rukune para warga masyarakat utawa gotong royonge para warga masyarakat kang manunggal cipta rasa budi kelawan karsa. Oh, ngono, heeh. Ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman kerukunan utawa gaman persatuan dan kesatuan. Oh, ngono, heeh. Tuladane, iya. Tuladane para pahlawan utawa para kusuma bangsa biyen, heeh, kang merebut kemerdekaane awake dhewe, iya, ngrebut kemerdekaan musuh karo penjajah. Iya. Kuwi gamane londo mbiyen ki bedil, ning gamane para pejuang ana ing Indonesia mung nganggo pring sing dilincipi, nanging jernyatane nyatane bisa menang utawa unggul, bisa merebut kemerdekaan. Heeh. Kuwi moka tanpa ana rasa persatuan kang sarta kesatuan. Oh, ngono ya, Mak. Heeh. Dadi iki tumbu oleh tutup karo adicara bersih desa, Desa Ndimong pada malam hari ini. Heeh. Ngestokke dawuhmu, Mak. Heeh. Bedaning agama ora dadi gendra. Heeh. Bedaning panemu ora dadi padu. Iya. Bedaning pilihan aja nganti gontok-gontokan. Wah, iya ngestokke dawuhmu ya, Mak. Heeh. Iki taun iki bersih desa ana ing kene, heeh, dipapanake ana ing dusun Babatan. Heeh, Babatan. Ya dipapanke ana ing dukuh Babatan kene, heeh. Luar biasa. Heeh, ternyatane iki digilir kok, Nduk. Iya. Taun ngarep ya wis beda meneh lokasine, taun biyen ya wis beda meneh. Iya. Ya diratani, heeh. Iya, ngestokke dawuh, heeh. Biasane sing kepareng ngasta cempurit ana ing kene iki para-para senior dalang, ning iki ganti iki taun iki warna baru penyegaran no. Oh ngono. Heeh. Awake dhewe sing ketiban sampur, awake dhewe sing entuk jatah nampa kapercayane para warga masyarakat. Alhamdulillah wa syukurillah. Heeh. Luar biasa ya. Sowan komplit ya, Mak. Sowan komplit, Nduk. Iya. Kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata, iya. Saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk komplit, iya. Sowan ana ing kene, iya. Mbok menawa warga masyarakat ana ing Babatan, iya. Kapinujon dolan ana ing Nganjuk tak aturi mampir ana ngendi? Ana ing gubuke awake dhewe, iya. Ya kuwi ana ing Jalan Mastrip Ganung Kidul Kadipaten Nganjuk, Kota Angin, Kota Angin, iya. Iya ya, Mak, iya ngestokke dawuh. Heeh. Wah, luar biasa kok, Nduk, nek penonton ana ing Laladan Mediun dan sekitarnya iki wis penonton dadi penonton wayang. Heeh. Mergo penonton saiki iki kaya-kaya wis ngerti akan situasi dan kondisi kok, Nduk. Oh, ngono. Heeh. Dadi wong mirsani wayang, iya, iki diperang dadi pirang-pirang bagian. Oh, ngono. Iya. Eneng wong ndelok wayang wong kepengin nonton campur sarine, iya. Eneng wong ndelok wayang nggur pengin ndelok sindene, iya. Kira-kira sindene ayu-ayu apa tuwek-tuwek? Lah iya. Iya ngestokke dawuh, heeh. Ning ya ora sethithik, ora sethithik, heeh. Wong mirsani wayang iki sih ngegem marang alur ceritane wayang. Wah, iya ya, Mak, iya, heeh. Ngestokke dawuh, heeh. Mergo iki kabeh termasuk seni dan budayane awake dhewe. Iya, ngestokke dawuh, heeh. Alhamdulillah kembali ke benang merah, heeh. Biyung arep ndongake apa marang para warga masyarakat ingkang bengi iki wis kelakon ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandeg, dongaku banyu mili kok, Nduk. Iya. Muga-muga sak rampunge ringgitan dan seluruh rangkaian adicara bersih desa, iya. Muga-muga desa kene dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun gofur, iya. Gemah ripah loh jinawi, kerta tata raharja murah sandang lawan pangan, iya. Cina ketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis mrene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare, sajake rada alen tansah dadi yen pinujon. gedhe dhuwur. Aku nek ngadep panjenenganipun iso ndangak. Sumbut ya, Mas. Sumbut piye wonge guagah gedhe dhuwur ning ireng. Ya malah ketok anu, malah ketok apa kuwi gales wibawa kok. Niku mertandani panjenenganipun sengkut anggenipun nyambut damel. Betul. Nggih. Nah, malam ini dalam rangkaian bersih desa utawa bersih desa, sedekah bumi, sedekah gawe Agustusan. Ya. Wah, jan. Berarti dua acara didadekne siji. Aku ngerti sebabnya apa. Kok sebabnya apa kok dua acara didadekne siji, Mas Mio? Ben irit. Ora dhewe-dhewe ngono ya. Ora ning ya ora kok irit piye wong kaya ngene iki probeyone ya ora sithik. Ora sithik. Luar biasa, tepuk tangan buat masyarakat Dimong. Tetap melestarikan dan menjaga kesenian tradisi agar identitas bangsa kita tidak luntur. Nitik kalau wau sonten untuk menjaga regenerasi tole ugi dipun paringi kesempatan kagem mancal keprak teng riki. Anakmu kuwi Mas Mio. Anakku bagus to. Beh beh beh. Pake sawangen baguse kaya ngene kok. Piye piye anake bagus, kulite resik, ya ampun, bapake kaya blekok moncrot. Lah penting lak urip. Heeh, uripa nak ra tau wadus. Lah penting lak raup. Raup nek ora nganggo sabun. Penting lak kosokan. Kosokan nggo suket. Suket ki po sapi. Luar biasa Mas, warga masyarakat. Aku lagi sepisan rene piyuh antusiase para ibu-ibu. Jan. Pripun ibu-ibu pripun? Piyuh-piyuh sing tresno karo aku ki ora malah mbak-mbak, ora malah perawan-perawan Dimong, malah simbok-simbok. Piyuh simbok-simbok boy ambune remason piyuh. Padha ngejak foto. Padha ngejak foto, ya ampun ibu-ibu ki jan puber kedua aku. Puber kedua lire piye? Lah rodalang kaya memeti ngono. Ora kok memeti menika tresna kalih panjenengan. Alhamdulillah. Jenengan dipun tampi wonten ing tlatah bumi mriki, bumi Dimong. Mugi-mugi taun ngajeng Mas Akbar melih nggih. Kalau Mbah Lurah ya. Wah, oke. Langsung di DP bengi iki. Lah, ora usah santai mawon kok niku. Kula pokoke nekane Mas Akbar iku santai mawon. Kula niku digodhog nemi pun budal kok. Heeh. Digodhog nemi pun budal. Berarti seneng sedekah. Sedekah dana rasa. Nggih, ibarate ngaten lho Mas. Para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Dimong nggih. Nggih. Punika ngadani bersih desa ngaten niku niate sedekahan. Dana rasa ketitik ya ta sing kepareng rawuh ramung warga masyarakat Dimong di luar Dimong nggih wonten sing mirsani uga ana ing live streaming ngene iki dana rasa nyenengke priyayi akeh dawuhe agama ngandharne Mas Mio. Pripun? Sapa sing seneng nyenengne wong akeh kuwi besok cadangane swarga. Sapa wae sing nyenengke wong akeh seneng dana rasa ora nyawang gedhe cilik tuwa enom lanang wedok kuwi besok ganjaran mesti swarga Mas. Mesti swarga. Mesti swarga. Lah yen ora gelem, nek ora gelem sedekah. Nggih. Ayo neraka cadangane. Oh. Berarti nek rumus. Rumuse sing gelem sedekah nadyan to nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh kuwi mesti swarga. Ganjarane swarga. Yen ora gelem, ora gelem kuwi neraka sing dadi cadangane Mas. Jenengan dhewe lho sing muni ya. Iya. Nggih, jenengan daleme Nganjuk Pak Dalang. Nganjuk Kotangin Jalan Mastrip Ganung Kidul. Dugi wonten ing tlatah Dimong mriki Mediun. Nggih, menika mayang nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh. Napa purun mengke jenengan mboten bayaran? Lho. Sedekah lho, sedekah. Kuncine ke sapa sing jeneng gelem sedekah swarga, sing ora gelem neraka. Terus aku mbok kon sedekah bengi iki Nganjuk Mediun, Mastrip Dimong. Heeh. Ora nampa bayaran apa gelem? Yo yo ora iso. Oh neraka. Ora sedekah neraka. Yo aku kan menghibur, menyenengne wong akeh. Lah nggih, kan sedekah. Sedekah. Gelem ora bayaran kan kudu ikhlas. Yo yo ora iso nek tanpa dhuwit. Lha lah iya, berarti neraka. Ora ikhlas kok. Piye to kok iso ngene iki? Piye maksudmu piye? Berarti sapa sing gelem sedekah ngendikane jenengan kan swarga. Sing ikhlas sing ora ikhlas ora apa-apa ora gelem sedekah neraka. Neraka. Jenengan teng riki ndalang. Ndalang. Gelem ora bayaran? Yo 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 ora. Berarti neraka. Saiki tak walik. Piye? Lah sampean ndagel ning kene. Nggih. Borongan karo sound system. Nggih. Nek ora dibayar mulih piye? Bengi iki. Heeh. Mboten napa-napa. Lah lho. Lho kene. Mulih tanpa bayaran, mulih tanpa nyekel duit. Alah melarat ben penting sombong. Lho lho lho. Berarti lati pakartimu nyawiji sedekah. Kowe ikhlas ora bayaran mulih? Ora apa-apa bengi iki. Dagel sound system mbok gawa tekan kene iki ora bayaran mulih ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok kendel men kowe? Kendel piye bareng wis ditransfer lunas. Walah telek-telek mental kiri ngono kok. Ha wis ditransfer kok. Lunase iki dhisikno rumangsaku kok. Sampeyan ra tekon rono. Heeh. Ngendikane jenengan sapa sing sedekah mesti swarga. Nah, terus nyenengne wong akeh kuwi mesti kasuwargan Mas Mio. Urung karuan. Kok urung karuan? Nek jenengan teng mriki mara ngulon ning Jiwan niku nek jenenge Gode. Gode iki daerah apa Mas? Ah, lah lah kowe ora ngerti. Apa tempat wisata? Tempat wisata kuwi. Aku wong Nganjuk ora ngerti daerah kene, Mas. Kuwi nggon pemandangan kuwi klebu sedekah apa ora? Lho. Kuwi piye? Kuwi ning kono ki nggon apa ngono lho? Tak omongi. Heeh. Aja banter-banter. Malah mbok genahke. Wong edan iki rasaku. Lah kuwi lak ya sedekah. Sedekah piye? Maksude iki ora ngono. Kowe iki tanpa kowe nganggo pamrih kok Mas Meyong rumangsaku kok. Ngene balik ke benang merah. Pripun? Balik ke benang merah ngejak keleng-kelan. Agama budaya wong kene kecekel kabeh. Nggih. Agamane koyo sing tak omongne mau ngarep, agamane ora ditinggal, budayane ya kecekel. Leres. Heeh ta? Kowe arep paring ular-ular apa kanggo warga masyarakat kene tentang kawruhmu ya to, pamerno senajan sampeyan panjenengan ki wis bola-bali sowan ana ing kene. Yen ular-ular yen ditutur tinutur niku kula kinten kula kirang pas awit nggih umurku kan isih 17 tahun. Lah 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 lah. Wong wis pecotot ngono kok 17 tahun lho. Lah terus ya padha disinau bareng didongake bareng-bareng. Ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Slamet donya akhirate. Allahumma amin. Dipun barokahi kanthi sholawatan sareng-sareng Pak Bu nggih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sedaya tawassalna bi bismillah. Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Alhamdulillah awake dhewe nggih budaya nggih ngibadah bentuk majelis. Nggih, luar biasa. Nggih nggih nggih. Sing kepareng lenggah tesih kathah. Kathah. Lah terus tiyang niku kudu gelem ngaji. Ngaji ya Mas. Ngaji apa wae iki tujuane sinau ben slamet donya lan akhirate. Ora sah jeru-jeru saking alif ba ta niku mawon enten werdine. Lho lho. Iqra kuwi to Mas? Lho nggih to. Lagi wong belajar ngaji ngene ki mesti nganggo iqra, nganggo alif ba ta. Ampun sah teko nggone Al-Qur'an iqra niku mau nenten werdine Mas. Layak aku mangene iki malih percaya nek anakmu dadi dalang. Mergo sampeyan tirakate banter. Lho, alif ba ta ya ana artine ana tegese. Alif. Alif ki artine apa Mas? Alif ku Allah. Am nika Allah. Lip niku tangga. Lho, lip nika Lah jenengan teng mall mboten? Heeh. Enek lift to? Heeh, munggah medun, munggah medun. Nggih niku tangga. Heeh, terus? Dadi niku kagem munggah mudun. Munggah medun, maknane munggah medun. Tetep ngarsaning Gusti Allah Ta'ala kudu diimbangi kanthi hablum minannas wa hablum minallah. Edan, edan, edan. Kita harus fatonah kok, Mas. Weh. Nggih. Bar alif ana bak, Mas. Bak artine apa? Bak niku wadah. Dadi ngoleh ngilmu apa wae kudu diwadahi. Heeh. Nggih. Bak niku wadah. Nggih. Terus tak tak akan mungkin dilaksanakan ibadah sholat 5 waktu kalau kita tidak niat. Oh, dadi kabeh kuwi kudu nganggo niat, kudu nganggo tekad. Nggih. Alif ba ta sa. Sa aja mikir sae dhewe yen oleh rejeki kudu mikir yen to 2,5% itu bukan hak kita. Sedekah. Sedekah. Alif ba ta sa jim Mas Mio. Salat iku marai awake dhewe sehat, nggih. Neng ora marai awake dhewe jimpe. Oh, jim ki jimpe. Jimpe. Oh, nggih. Alif ba ta sa jim hak. Hak, hak ya artinya apa? Tetep yang hak adalah hak, yang batil adalah batil. Oh, terus disambung kok. Kok teko ae iki lho. Kono ki karek ngoyake kene iki mikir. Maksudnya kaya alif mengopo, bak mengopo. Lah iya. Ah, Allah alif tangga hablum minallah hablum minanas. Kok iki artine apa? Kok teko ae iki lho. Wis, kono karek ngoyak kene mikir. Ora ngerti nek karmo omong wae keserimpet. Keserimpet apa? Ah untuku monyong. Matur nuwun. Luar biasa iki awake dhewe sowan ora ijen ning karo kadang-kadang widowati, swarawati utawa pesinden. Sinden. Nggih ta. Dek wingenane sasine niku sura, wayahe ngungkal gaman. Heeh. Lah niki biasane nggo ngungkal gaman. Lho, kok iso ngungkal gamane lho? Sinden niku jenenge napa? Waranggono. Warang niku napa? Warang menika keris pusaka. Ah nggih, nggono lak panggonan. Nggono panggonan, nggone wis ana. Nggih, lah niki lak dienggo ngungkal gaman niku wae. Sing ngungkal keris wong wedok. Iya ta. 1 2 3 4 5. Iya. 2 4 6 7 8. Iya, iya. Kok iso 8 to Mas? Aku ora nggo sinden nganti 8 lho. Pinggir dhewe kaya subwoofer. Apa iya enek subwoofer. Ya ditanjakne ya Mas. Nggih. Guyon karo mlaku. Nggih. Aku pengen ya kuwi ngaturi Mbak Enggar luwih dhisik. Ah, Mbak Anisti Ayu Enggarsari supaya menyapa warga masyarakat ana laladan desa ndi? Dimong. Oke, sepotono, Cok. Yo. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Good night, Nduk. Sugeng dalu, Nduk Enggar. Selamat malam. Enggar kala mangsa. Enggar kala mangsa. Kala-kala ya dimangsa, kala-kala ya ora. Lha ya piye to? Lah nek arep dimangsa terus ora nyonyot. Oh, capek ya Om ya. Nduk, kok ngintik lho iki lho. Saderengipun tetembangan lelagon kaaturaken kunjung ngarsaning para pinilenggah. Ya. Badhe ngaturke apa no? Heeh, uluk salam perkenalan. Uluk salam injih. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Bayu niki nek sing nonton ngantos pok mriko to Om. Wah, luar biasa antusias ingkang mirsani pagelaran wayang kulit ing wekdal dalu punika mboten kados tahun-tahun yang lalu. Tenan to? Jalan ora kenek dipiyak, montor ki keleh parkir, aduh parane. Oh, sing wingi sampean nggih tumut ndagel. Sing iya. Tahun wingi. Tahun wingi melu. Kuwi dalange sinten mawon nek wayangan bersih desa Dimong iki melu terus Mbak Enggar niku. Oh, nggih to. Tenah kene iki cok bakale kene kok, Mas. Sajene. Heeh. Heeh. Jane Mbah Lurah kok. Om, enten ndoke no jenengan. Enek loro nurung netes. Wong wedok ayu kok tekon ndok. Lah cok bakal nek Ucok bakal ana ndok bener. Gitu. Aja nyepelekke mesti roh Mbak Enggar ngono kuwi mergo apa? Itu guru bahasa Jawa. Oh. Dadi roh sajen ucok bakal. Oh, luar Ucok biasa. bakal kok sampean jare ucok bakal dimong. Mesti ana ndoke to. Ana ndoke, enek gedange. Ana gedange, ana ndoke. Lah ya. Iso guyu lho. Iya, gedange dionceki. Terus ora dipangan-pangan. Bocah edan. Wah, Mbak Enggar. Dalam Mengucapkan doa apa kepada warga masyarakat Dimong yang malam ini sudah berhasil menyelenggarakan adicara bersih desa atau sedekah bumi. Oh, injih niki wau sedekah bumi nggih. Iya. Berarti ngresiki nggih, Om. Nggih, ngresiki. Mugi-mugi desa napa dusun niki wau? Desa. Oh, desa, desa Dimong tansah pinaringan sehat sedaya warganipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Didohke saking syukur sakit nggih, Om. Amin ya robbal alamin. Wah jan mugi-mugi bakdo bersih desa ing mangke Ya. masyarakatipun ayom-ayem tentrem kuat slamet sak kabehane. Nitean nadhofatu minal iman, kebersihan itu sebagian daripada Dari iman. iman. Diresiki laire lan diresiki Batine, batinipun. heeh. Wah jan. Alhamdulillah. Jenengan griyane celak mriki to? Cedhak kene Pundi? mampira, Nduk. Emah nek bojone jenengan kok. Lah, kuwi lho. Wah, tekonamu ngono. Lah piye? Lah piye? Kingke rencana kan bojoku melu rene, Nduk. Nggih, lajeng Awake atule anget. gerah, Heeh. Dadi ya engke nek nyuntikne nggone Bu Sinder kono. Bu Sinder. Iso Bu Sinder. Iya. Ning omah berarti tilem bae ya, Om ya. Kan sakit. Turu. Wah, Berarti- jan anakku sing dalang kingke Heeh. pintere ngaji pol nek nang omah iki. Siapa? Ibuke lara kingke lho diyasinke. Eh, Eh, Bocah edan. ora yo le yo. ora ndi to jek nonton to, Le? Saking Kasih sregepe. Engko tak kei wayang, engko tak kei wayang. Wah, wah jan halo. Wayangan mi lho. Kuwi kok lak terus nguwenteni teko bar iki kok. Tujuane ya ben kuwi. Ngenteni tibar. Ya, tetembangan lelagon Sing nggih, gamelan Pak Cangit. dhisik Mbak Enggar. Oke. Heeh. Mardika, wonten Nggih. pamundutan apa mboten? Mardika mawon sing penting gamelan Oh, riyen. ngaten. Menawi Mardika mbok bilih kersa pripun Ki Demang. Mangke riyen bibar ngaten. niki. bibar Oke. niki. Ya, yo Genduk Ayu Enggar Heeh. ngaturaken Oke. tetembangan. Monggo, napa Mbak? Ninggal katresnan nggih, Mas. Oke, ninggal katresnan. Heeh. Pamundutan ternyata niku Oh, wau. ninggal katresnan. Nggih. Nggih, pamundutan saking Mas Heru. Saking anu napa niku TW napa ing TKW. TKW. Oh, teman-teman TW talang TKW. mampu. Bingung arep muni TWA. Niki saged dipirsani saking Hong Kong, Taiwan dan lain-lain. Live Fene Mas streaming. Akbar luar biasa. Alhamdulillah. Yuk katur. Yuk, ninggal katresnan Mbak Enggar. Celorot. Monggo. Yuk. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Hey. Oke. Ah, meneng bareng.